kula nuwun, Pak. Sugeng enjing Pak Kades, kula nyuwun pangapunten sampun ganggu wekdal panjenengan. Sugeng enjing ugi ora napa-napa, Pak. Punapa ingkang saged kula bantu? Kula lan warga RT 3 ngersakaken matur bilih dalan ing kampung sampun kathah bolong-bolong, Pak. Lah niki dados informasi ingkang wipati, Pak. Punapa dalan menika boten nate dipun betuli saderengipun? Nggih, leres, Pak. Sampun dangu boten nate enten perbaikan. Menawi musim udan dados bebayani kangge warga ingkang mlampah utawi numpak motor. Nggih, kula ngertos. Panjenengan lan warga sampun rembugan nggih badhe ngajukaken usulan resmi. Nggih, Pak. Surat usulan sampun dipun siapaken, kula badhe nyuwun izin paringaken dhateng panjenengan. Nggih, monggo diparingaken. Kula badhe maos lan dipun tindak lanjuti. Kula ugi badhe rembugan kalian BPD lan perangkat desa sanesipun. Matur nuwun sanget, Pak. Menawi kersa warga saged rembugan bebarengan supados prosesipun langkung cetha. Nggih, menika gagasan ingkang sae. Menawi saged ngaturaken rembug warga ing balai desa Minggu Ngajeng saged kula rawuhi. Nggih, Pak. Kula badhe aturaken dhateng RT saha warga sanes supados saged siap-siap. Matur nuwun sanget, Pak. Partisipasi warga punika sanget wigati kangge pambangunan desa. Sami-sami, Pak, kula lan warga mung ngersakaken lingkungan ingkang langkung aman lan nyaman. Nggih, mugi-mugi usulan menika saged kasebadan. Monggo ngunjuk rumiyin mumpung unjukane sampun asrep. Waduh, lah niku dereng, Pak. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan, kula nyuwun pamit rumiyin. Nggih, monggo. Mugi rahayu lan samudana. Matur nuwun sampun rawuh. Nggih, Pak. Sami-sami nggih, Pak. Nggih.